Lajeng gue mriku niku kula bisa waot kalih asu niku. Lah kula asu. Betul kan napa asu niku? Nggih, betul asu asune niku sekawan. Tiange niku 6. Lajeng kula dicedheki kula cetok kan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, dulur-dulur, niki kali ini kita jumpa lagi kali Mbah Seni Gimbong yang menjaga TVRI Gunung Banung. Nah, ini TVRI yang sudah tidak dipakai, yang memang sudah banyak orang mendengar di sini kalau keangkerannya seperti apa, tapi Mbah Seni sudah 35 tahun di sini. Sampai pensiunan tapi tetap menjaga di sini karena yang lain menjaga di sini itu enggak berani karena sering diganggu makhluk-makhluk astral, makhluk gaib yang ada di sini. Ngeten nggih, Pak? Nggih. Nah, ngeten enten cerita sing jenengan pernah critakne kula nika kan enten sejarah jenengan napa niku? Waktu badhe budal mriki nggih, tasih nggih. Kan tasih bangun bar-bangun jenengan budal mriki nggih. Nggih. Tapi mriki dereng di anu, di fungsine. Niku sejarah jenengan pernah kok badhe dibegal kali utawi di perampok tiang niku sejarah pun. Oh, nggih. Niku sejatosipun mboten kok badhe budal mriki kula. Oh. Kula niki anu saking mriki lah kula niku becek tiyang niku nggih budal undangan ngoten niku undangan nek mboten salah ngene Pak Lim mriku lho. Oh, lah terus kula dalu niku wasul saking mriku jam 12. Saking undangan niku nggih jam 12. Lajeng enten dalan niku wonten clorot-clorot keng ngarep. Lah kula nggih tenang mawon enten tengah alas mriku. Kulo nggih beto senter, ning kulo mboten wani. Lampah apa beto? Lampah. Beda. Kulo lampah tapi ada jalan kaki nggih. Lajeng iki kuwi mriku niku kulo bisa waot kalih asu niku. Lah kulo asal beto anu napa asu niku? Nggih, beto asune niku sekawan. Tiange niku 6. Lajeng kulo dicedheki kulo cekel tangan kulo niku wonten. Kulo mendel mawon. Ning bondo napa namung di cekel. Dicekel mawon. Nggih, namung dicekel nggih wonten. Kulo ditanglete. Wong ndi, Dik? Lah kulo niki nggih jawab. Kulo saking ngampak, saking becek. Ada mriki kan becek. Nggih, namine. Dionge ngoten niku tanglet ngeten. Apa enak mainan iki? Ngoten lah kulo nggih sanjang ngoten. Napa mbiyen sian kalih judi-judi ngoten. Nggih, mainan judi. Kulo nggih sanjang mboten. Yo, pun-pun yo. Laku, gih, kalau badir niku teng pemancar niku, ngono. Ngoten niku gih, tiangnya niku terklesik, ngoten lah. Bisik, ngoten. Bisik, tu kalau asal yang omongan, wong tiang nem, tapi sih bujur kulo namu tiang kali. Lajeng, kulo niki gih, mau endil mawar lek mboten ditangkleti, kulo mboten jawab. Niku tiangnya gambar berosong-berosong apa? Gih. Yangin damel berusung-berusungan sedaya tanten nggih. Nggih, bengi-bengi kula nggih mboten semerep niku sinten napa niku tiang mriki napa tiang tebing mboten kula mboten anu. Mboten ngerti blas. Tapi terus critane jenengan iku kan sian wonten enten sing kebegalan ngoten nggih. Tapi daerah nggih. Ler mriku nggih. Dongi bar niku. Nggih. Terus kula kan terus dijone. Nggih. Jone niku ngeten asale omong. Wis, ndang anu bali kono. Turu ae ning TVRI. Sik bangunan iki kok ditunggu. Ngono lho ya to. Kula niki kan nunggu bangunan kok tugas. Nggih tugas. Terus donge enjing. Nggih enjing niku daerah luweng niku nggih ngandhap riku. Nggih. Kilane Klaten niku. Niku tenan. Perampok. Oh, keperampokan. Keperampokan nggih. Mungkin niku. Ya niku mungkin mbok menawi nggih lah tapi lek kula nggih duka mawon ngoten nek kula tapi kan mboten ngertos niku napa niku tiange napa niku tiang lintu nggih mboten ngerti blas iki jenengan mboten di maksude di kaplok di cederai mboten nggih mboten
jelas mboten tinapak-napak ning namung ditanglepi ngoten niku tok. Lek kula nggih pripun nggih namine kula niki nggih tiyang nggih mboten wedi. Nggih, wong aku mawon demen mboten wedi oleh menungso kok wedi. Lah nggih, kalih menungso kula mboten wedi terus terang asalkan kula mboten nyalai napa-napa ngoten. Wedine kalih Gusti Allah kan nggih, kalih Gusti Allah kula memang wedi. Kalih pangeran soale napa kula niki urip nggih sing nyekel nggih Gusti Allah. Sing ngopeni kula Gusti Allah ngoten. Lah ngeten iki lek enjing jenengan ngopine pripun? Nah, niku Mas ngopi enjing ini kok. Nggih. Kula nggih godhok banyu teng mriki. Nggih, terus kula cang kula sawis kopi kapal api. Nggih, terus kalih gula abang. Lah niku mengke lek nempun rada adoh ta kula update nika pasir niku. Nggih. Gula abang sing mungkel-mungkel ngoten. Oh, nggih. Biasane nggih anu batok nika. Nggih. Lah niku kula wastani niku lek bar ngombe letak gula, terus ngombe anu ngombe kopine niku wong-wong lek ngarani sian napa? Kopi kleduk gitu. Tapi lek kula mboten sakniki napa? Kopi kleduk kalih kopi piyek. Oh. Lah kok ngoten? Lah nggih ngoten. Bar letak gula, terus ngombe kopi, bar ngombe kan piyek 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 kan ono cangkeme iki. Dadi ngombe kopi, kopi kleduk utawa kopi piyek. Oh, nggih. Kopi piyek. Lah esuk mata niku lek mboten ngombe kopi mboten enak kula niku. Kula niki tukang rokok ngeten iki. Lah ngoten niku lek jenengan nggih mboten anu wasul niku pripun? Lah siang kan wasul napa dalu napa nggih lek siang nggih wasul kali beto pakan sapi terus mangan bar mangan mriki malih lek masak lho mboten nate ten mriku. Berarti setiap dalu nggih dileme ten mriku nggih lek setiap dalu kula terus kula tunggu walaupun kula niku ijin-ijinan mawon padahal tebih saking lha niki lek enten tiyang nakal kan mbah janan undang nggih pancen nggih wis tilahi taala nunggu mriki nggih nggih memang kula niki rekene napa nggih berhubung kula kadriyen ngawula wonten pemancar TVRI Gunung Baneng mriki kula kan njaga malih nunggu malih setelah pensiun niki kula tetep kula tunggu walaupun siang walaupun malam nggih nggih lah niki keluargane njenengan enten pinter mawon lho iki. Yoga napa sampun gadah putu napa pripun? Oh nggih, lek yoga kula niku 3, nggih. Putu kula niku teksih gangsal. Tasih gangsal. Nggih lho anake nak tasih sitok-sitok. Oh, sedah benggal. Sing kalih niku anake tak tasih setunggal-setunggal. Lah niku mengke kan saged tambah. Oh nggih. Lek napa kula sanjane teksih gangsal. Lah niki anak kula sing barep niku enten sing enten Sulawesi niku. Oh. Bet sing kan bajeng niku teng anu Sulawesi. Nggih. Dalem negeri mriku nggih. Nggih. Nek enten daerah Trang. Oh, Trang migrasi. Nggih. Sing kan kali teng griya. Nggih. Oh, berarti jenengan lek ngoni sapi mbah ngeten iki nggih lan mbah. Nggih, nggih ngopeni sapi, dalem hiburan lah. Hiburane wong tani raja kayane nggih sapi niku kan nggih. Lah teng mriki biasane kisahe lintune napa mawon jenengan kaya sing pernah jenengan alami, Mbah. Oh, nggih. Sing goib-goib ngoten nggih. Cara mistis nggih. Nggih, carane makhluk sing mboten ketawis nggih, cerita sing kan kathah lho jenengan tim sini kan damel pengeling-eling nggih sedulur-dulur. Pemirsane Dewa Misteri nggih. Mengke dalem kangge masyarakat mriki nggih, kangge anak apa cucune panjenengan nggih. Sing panjenengan kan ngeten nggih. Enten niku alas kula babatan cedhek niki. Nggih niku enten kan enten tiyang wedok nyambut damel enten niku. Nggih anu. Lah sanjange niku lho kula niku celuk-celuk mawon. Nyeluk itian niku. Nggih, nyeluk-nyeluk mawon. Terus donge diingetne, lah kula niku kan pun pamitan wasul sakjane nggih. Pun doang kok pangkah kula celuki mawon.
dong itu parah nih. Niku kok mboten tentu sing lu ya aku sapa. Nggih teng mriku, Mbah. Misal babatan niku nggih. Eh kidule mranggine ngono. Oh. Griku kan kena diarani namine Mbah Mranggi ini. Wonten bilik mriku. Oh, Mbah Mranggi niku nggih cerone nggih makhluk sing mboten ketaos niku. Mestine ngoten kula dhewe dereng semerep niku critane pripun niku kok Mbah Mranggi niku pripun jarane mestine nggih enten nggih. Mesti enten kok nak dinamekne Mranggi. Ngoten Mranggi. Dadi ning kono ki kuwi cara-cara lek kanggene wong kene nggih kuwi daerah wingit banget. Iya, masalahnya ini kan sejarahnya kan tiang nopo niku jal mau moro jal mau mati alas wingit ngoten nggih jan. Alas wingit. Derenge dibabat sinten Eyang Jayeng Kusuma mriku nggih nggih. Kan sejarahnya kan nggih wonten kan petilasane Tasik nggih pesareane Mbah Mbah Jayeng Kusuma niku nggih. Tapi lak jenengan mboten anu Mbah mboten menangi kali ini. Mboten menangi. Mungkin Mbah panjenengan malah sing menangi. Mungkin ngoten. Bapak kula men nggih dereng menangi. Dereng menangi bacaan niku. Tapi lah yoga-yogane. Sampun kados yang purba, yang purba, kados yang Candra, Candra. Lek kula men yang Candra niku sampun pun ngrasakake sing marep nggih. Karena ini sejarahnya ini kan saking pundi-pundi kan kalau kadang dolan, kadang teng Uno, teng Blitar, karo ini Mbah Jayeng ini dan ini kan kalau kadang ya kok aku dewe wong desa kene kok kurang paham kan kadang iya pengen ngertos ceritane tapi nggih dereng kula mungkin soya soan teng mriku nggih tanggut-tanggut lan nggih niku kan wonten namine enten sing lek nyelok Ndara Margono napa niku wonten niku yogane napa kula dhewe dereng semerep niku dereng paham ngaten iki anu Mbah nggih maksude cara tiyang mriki padus nomor padus napa nggih kathah nggih oh nggih maksude nggih kan mari mriki kan tempate nggih cara nggih nyepi ngoten kan memang sewepi nggih aduh saking ramean maksude kan wong jaluk maksudnya orang jaluk kadang kan wong kathah lah tiyang ngoten nika wong sing jaluk nomor sing jaluk kan tapi kan jenengan mboten hal-hal ngoten niku kan mboten tak ngopeni maksudnya nggih pomongane nggih monggo kersa ngoten nggih wonten mawon nggih lek enten tiyang badhe pados nomor lek ngarani golek nomor ngoten nggih nggih kula anu kula ken pados piyambak enten mriku pundi sing sampean sir nggih ngoten tempate pundi ngoten zaman sir nanti lek apa manten zaman entek enek menorone apa sor menara apa sor sawu oh nggih ngoten nggih ngoten terus anune pripun niku urusane sampean dhewe ngoten niku ajane demit nomor napa demit napa sing dugi Mbah niku lek kula dhewe nggih mboten ngerti lek mestine ra demit nomor to mesti oh lah dijaluki nomor ini demit nomor mestine. Tapi kadang-kadang lek enten sing njaluk nomor ngoten niku, kadang-kadang kula nggih ndelok asale tiyang padus nomor niku, hasilnya pripun ngoten jenengan tangleti ngoten. Nggih, terus kula tangleti pripun aku yang ngono didelok, wah, nomor semene. Nomor semene. Lah dong tak delok ora padha. Kali anu karo delok aku ki ya ora padha pilingin jenengan boten sami ya. Ora peling delok ning anu ngono, wonten kertas e to. Oh, nek kertas e. Lelek peling kan ngipi, nggih. Kuwi nek kertas e dideloki wong-wong ki nomere semene. Loro kuwi ngomong loro padha. Ning karo delok aku ya dhewe boten sami. Heeh, jaman dhisik kae. Saiki wis boten enten ngoten-ngoten. Saiki serenek. Ngono ke sing bener ya delok aku. Marah aku. Apa ya aku sing nunggu ning kene iki mungkin. Mungkin dong sing dituduh iki aku mungkin. Nek ya ndak percaya ngono ki tak omongi ya wis urusane kono aku.
Nggih, Mbah, mak ngoten nggih, matur suwun. Nggih. Biasane kagem dulur-dulur lek kurang jelas ya langsung dolan mriki silaturahmi kali Mbah Seni. Atau niki disambung untuk lain kali ceritanya. Nggih, ngoten, Mbah. Nggih, nggih, nggih. Matur suwun. Nggih. Sami-sami nggih. Ngoten mawon dulur, sekian dulu Dewa Misteri untuk bercerita kali Mbah Seni Gembong. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.